Digedrukan ya, digedrukan. Digarap gedruk? Oke. Oke, okay. Oke. Okay. Gedruk Siregenan. Goyang bareng-bareng, asik. Yen sinawang ana netra, sapa wong sing ora nandang tresno. Janur kuning lengkung-lengkung, sapa wong sing ora nandang buyo. Eva senajan sewindu tresnaku bakal tak tunggu. Hae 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 tos tak gentu. Gimana om? Lah yo nang lor kali kae rada sepi penontone lho. Ya di teng pundi? Nang lor kali. Oh mereka itu pun kali. Oh lor kali. Oh, bareng kene kok kebak blutak nanti dalan-dalan kebai. Nge. Masuk? Masuk lagi, Eva. Tresno iki. Ya Bapak bawa petugas dari Polsek Majalaba. Terima kasih. Yen sinawang ana netra, sapa wong sing ora nandang tresno. Janur kuning lengkung-lengkung, sapa wong sing ora nandang wuyo. Aku surah ae malah ngawe awe. Bariki aku nyumbang lagu. Iya. Siap ditunggu nggih. Iya. Kembali Mbak Eva. Tresno iki. Oh.
kasih Eva. Balik ke MC. Kembali bersama Super.